Tasik kemarin bareng libur tamu undangan warga Kerang Kulon. Nggih, Kang Mas. Dayu Dewi Purbaningrum. Nggih. Renisa menika wonten cecolak atensi. Saking Mas Harto. Mas Harto. Wonten liwung utawi Ndek mau bengi. Bar lapo. Wancine jam 1. Lapo, Mas. Pawang nguri. Tak lebih. Aja dikunci. Nggih, Mas Harto niku sing pundi niku? Mereka mereka, wikinge Pak Entung, sinten wow. Jadi mereka mangga mangga mereka, caturi. Wonten event kurumien, mungkin di campur sari rancak, wonten lewong. Iya, mangga. Piye? Sing piye? Ge, nuwun sewu lho ge. Nuwun sewu Mbah Yayi. Dadak, dadak, Mbak Yud. Nuwun sewu nggih. Nggih. Iki putune kurang pati. Kula madhep mriku. Nggih. Nuwun sewu niki kula among tamu teng mriki. Among tamu dek sing ngambi wong wong ibu orang ngono ki yo among tamu ya kena sinambi, sinambi parkir ya kena kok ya. Bu, aku engko wae iteh hangat ya nek bar ngene. Padunem, padunem. Ngono jaluki lho. Jaluki kan bebas lho. Nah, iya iya, mangga. Wong jaluk iki diaturi alhamdulillah nek gak diatur ya. Lah nggih, nggih. Lah nggih. Mangga. Wonten impen kurumien mak nggih. Impen go, mangke wonten liwong. Dijupuk di mana aku disai neng lo mas. Ya, ya binten nono, binten nono, binten nono. Sabar ya dek, sabar ya dek, sabar ya. Inna Allah hama sobirin. Apa kuy? Dilarang merokok dek. Bucok ngemabuah kono. Ibu-ibu kok yodoh seneng ya mas? Seneng, seneng dek.
Ojo to, Pak. Aduh. Nyugokke geni kok. Kandhane kok lek aku ambek ibu-ibu ning ngene kok lalah-lalah dicak rumpi mramari. Man, Dek, lho iki wong ndi non iki lho. Lho piye, Mas? Dalem, Mas. Dalem, Mas. Lah, Dek. Saumpama kon nyugokno geni aja gelem ya, Dek, ora angus tok awakmu. Ora, Mas. Aku go risah-isah karo buke iki lho. Eman-eman moko Mas tak tok pupur wis ngwayu kok malah nyugokke geni lho. Ora. Ora, Dek. Ora, Mas. Bar iki pokoke aku njaluk teh anget lho, Bu. Dek. Dalem. Eh, awakmu semanding kali sapa, Dek? Kali Pak sinten iki? Sinten? Pak Harko. Pak Harko. Pak sinten? Kali Pak Dalang. Oh, Pak Dalang. Duka niki dalang napa nggih? Duka nggih. Kenek kok dalang saestu nek aku yo dalang. Lah nggih. Aku yo dalang lho, Dek. Dalang apa, Mas? Dalang kerusuhan. Kari saiki, Mas. Tak tutuk aku ya, ya rasak pupuh. Aduh. Ah!
Iya dek. Tarik ya, ditarik pacek dek, gombal gombal kene gabus sumur dek. Kurik. Ayo. Pak dalange ndi? Bayar sik. Bayar dek, cara gemel susuki dek. Ah, aku gak ndek susuk ya, Mas.